Jangan pun dia Pak. Dalam? Oh, di. Tenggere kemudian. Tenggere tengah di Klaten ini. Ya, jenengan ada pulau Sleman. Oh, Sleman juga. Nggih, stadion Mas Guru. Oh, nggih. Mergane niku nang anu ya, nang promosi niku kan kanca-kanca kabeh. Nggih, nek kula ngertos niku nggih. Tapi kan kula jadi pengen yang lebih iya Mas, tapi lebih mawon. Iya, 1.000 itu. Aku kok pengen sing pun tau praktekin ngoten lho, jane piye to. Kan ini jabat iki orang kan jauh loh. Enggak ada namanya kanalis menurut dia itu apa loh. Nah, keterangannya menjerone apa kono. Ah, iki. Karena sini kan ngubung ke Wapoli. Nggih, Wapoli ini ternyata. Gerakannya botol mana? Mau Pak kayak gelandangan ngalot terus. Nggih, kula mau. Oh, nggih ta, Pak? Nggih, leres. Mepet mundur Pak iki ngene. Lah terus delok Mbak Pang bojomu. Oh, apa sing ngene Pak kamu. Kebablasan iki. Ragu-ragu wonten dalane baru. Kula nggih nantringan niku lho Pak, katuran mriku Pak. Oh nggih, yen pas lewat mriki nggih. Ya, anggar jenengan iki. Sinten asmane? Mendekatan tunggal kali Pak Polri ya. Paling ujung ya Pak yen aku iki. Iki tengah sing kula masuk. Tutup. Lho enak lho.